Gebyar. Iya. Patut. Sesarengan sandiwara ketoprak siksa budaya. Elek men to jenenge. Jenenge kok Elek men. Lah ora entuk mangani ra siksa budaya. Adik ngono lho, adik. Sapa? Adik Apa iki adik? Akbar Dike. Oh iya. wis. Iki Sesar- kok rame sak jagat raya sosial media iki kok. Ya ten. Sesarengan sandiwara ketoprak adik budaya. Mijil saking Laladan Nganjuk Kabupaten Nganjuk Jawi Timur. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Ki Akbar Salam, wakil ketua kula piyambak. Lho, kula piyambak sapa jenenge disebut nih? Slendro masa tak omong nih. Terus Jumbuh kalian pamundutanipun panjenenganipun Bu Suwarti Yuk. dalu punika andi budaya ngersakaken salah setunggaling cariyos Rara Mendut Prana Citra. oke. Rara Mendut dipun ayahi panjenenganipun Mbak Ayu Dike Sabrina Iya. parandene Prana Citra Nggih. pun asta panjenenganipun Ki Akbar. Parandening bapakipun Mendut Ya. dipun asta panjenenganipun Muhammad Soipul Asmaun Slendro. Iya. Rupane Yo, ciduk. alah. Rupane ciduk dawet. Soh meneng Kuwi ae. kedawan jeneng makane wonge mek sakmono. Dos pundi cariyos ing dalu punika luhuring budaya mahanane kuncarane bangsa. Sekali mardika tetep mardika. Gebyar. Dikerek sik. Dor. Dor. Hot. Duk, Mendut. Dalem Rama. Pancen nek bapake bagus, anake ya ayu ngene iki kok. Ndak iso dipaido tenan kok. Tok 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 tok. So, Tok tok. Tok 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 tok. Lha kok koyo bakul bakso malekan. Kowe iki ngeprak apa arep rondo? Ah, nyambi bakul bakso to Mas Tito? Oh iya. Kowe kok kenal to iki? Wah, kene kok. Kowe nek karo yoga. Sik to, Pak. Iki ki aku ki anakmu mosok kanca-kancaku ora roh. Oh, iko to. Sapa jenenge? Tito. Tito. Walah, Tito segene mek pasir to itu ya. Ya, kuwi lho. Nduk kok Mendut. Mendut iki lho. Lah ya, Nduk. Iki sakwise kowe iki tak kuliahke ning nggone universitas kono iki. Universitas. Universitas. Alah wong tuwa iki ra apa-apa sak geleme omonge iki. iya. Nggonku tak kuliahke, iki kapora kowe tak kon kerja dhisik ya Nduk, aja ngantek kowe iki seneng karo wong lanang liya. Entuk Nggih, seneng Rama. karo wong lanang sing penting kuwi sugih bondo donya sing iso menakke karo kowe, Nduk. Nggih, tapi kuliahnya nunggak Romo. Kuliahnya nunggak dereng jenengan bayar. Engko gampang. Rama nek mulih tak bayari kabeh. Nek Oh, iso ngono. iki malah apa iki kuliahmu, sekolahmu tak bayarane. Ngono. Yo, iki ngono awakmu kono ndang nyambut gawe golek gawean ya. Aku tak ning sawase ya, Nduk ya. Oh, nggih Romo. Turuk. Aku mlayu ning ndi? Kae teko. Oh, kae teko. Kok enek tukang gender anyar iki. Oh alah. Kok Mas. Rumah saku kok Arep roh. koyo penjagong to Mas sampean iki. Becek kok malah ning kene. Oh. Aja ning kelir penonton roh. Lah ya iku e. Kaya tugu pentung cah iki. Sik to tak omong sik. Ya nang ngomong. Mendut, Enje Kang Mas. mendut. Enje Kang Mas, pripun? Ketoprak iki mlakune ya ora ngono kuwi bambahan ketoprak ora nek gagah gawe blas. Ketoprak wis ra ndek bokong. Mas, ketoprak iku kudune digagah-gagahne. Piye? Contone piye? Dodone maju. Dodone maju, bokonge rada mundur. Terus, wah, iki lho.
Oh. Kowe malah boneka ada kocan oh. Mendut. Anje Kang Mas. Pengen tak ndut-ndut ora? Urung-urung kok pengen tak dot-dot ya apa to? Beh. Wong ayu mendut. Anje Kang Mas. Wis sawetara suwe pun Kakang ora sak pejagong karo si Adi. Kabare adik nak sehat ta? Sehat Kang Mas. Transferannya telat. Oh iya ora apa-apa, aja to mung transferan. Jatah opoe nek karo AA ora bakal. AA. Iya, maaf. Iki lho AA ke EE. Iya. Ngadeg. Anje Kang Mas. Iki awake dhewe iki rumahe sampean ya ki ya. Rumah Oh iki omahku. etok rumah Oh sampean. nggih. Biasanya nek wong pacaran kuwi ning bagian ruang tamu. Heeh. Paket. Paket Mas. Wis apa-apa. Tukang Lah paket. sampean ki dadi bapakku apa tukang paket? Lah ya bapakmu ding. Lah iya kok. Mosok bapak Roro mendut tukang paket. JNT Mas. Aku nek karo Mbak Dike ki ibaratnya dhuwure iki pas. Dhuwure pas. Ya mongol kono kok lapo tak kok aku, wong aku urung metu kok. Kowe pengen tak golekne pasangan ora? Tak golekne pasangan. Pak yo. Heeh. Maratuamu. Heeh. Sopir lho maratuamu lho, gawe entuk omong lho. Tak golekne pasangan. Tak golekne pasangan. Sopo neh? Ayo sek. Ayo sek ngadeg sek. Dadi ben dramane imbang. Ki nek pasangane kono nek pasangane. Ibuku lho kuwi. Heeh, ibu. Ibunda. Ora enek liyane yo. Eneke kuwi. Wis dang ayo didekne. Oh. Jarene kudu nriman. Yo yo. Nyapu kok sambat lho. Gek deloken to. Nyapa? Gek aku cilik kono cilik gek anak-anakku semene to situ. Iso lho anakku ming semene. Nek nuntun adus piye? Ayo adus ngadu ngene lho. Ngene. Ya, digandeng ditekne. Ah, aduk perang. Sing romantis to, Masya Pak. Allah. Ya Allah, mosok mamahku mau eret-eret. Lah aku ora seneng kok sing seneng kene kok. Kowe iki ketoprak lho. Iki ketoprak nganggo budaya nek nyun sewu, kita warai yo. Iki ning dunia tari. Dunia tari. Mbak Dike, tangane tumpang kene. Tumpang kene. Sing ki. Iki jenenge ngenggar-ngenggar ning tari iki ya. Ngono lho gerakan desa terokno. Ngono. Sora. Heeh. Ora ono ta? Salah tangane. Tangane ora awake. Ngene. Kok ya wis bangkean sing dicandak lho. Lah kok malah koyo Kano Mas Faisal tintingane, heeh. Ngenteni to we. Yen ning tawang ana lintang. Mbak Dike Anje Kang Mas. sampai kok Mbak Dike. Sapa? Mendut. Mendut. Apa tadi mendut habis makan nasi pecel? Iya Kang Mas. Aku roh toh? Roh. Kok sampean jarine Mas numbas nih. Heeh. Aku kok iso roh sampean bar makan nasi pecel ngerti Nyapa? perkarane. Lah iki lho capare cik nyangsang. Ada. Alah. 1-0. Po. Bar kok kandang kok. Iya lah. Rayan iki lho enek teleke. Mbok ya sing ngapik mau teko kandang. Wong ora seneng ora setuju kok. Wah salah ya. Cahayu aku ngenteni. Lah jal kowe sing nembang bojone kono. Dang kono. Marang mega ing angkasa. Piye? Apik. Lah. Kentekan ambekan, Mas. Pelambene wayahe grendo. Penonton bayaran iki bagian ku. Oh iya Iya, bagian iya. guyu. Lah yo ngono to, Dik. Mbak Mendut, upama sida sok rabi karo aku pengen tetumpakan napa nggo bulan madu. Pesawat jet, Mas. Oh, pesawat jet. Iya, ben cepet to. Wus. Oh, pesawat jet. Nek kono piye nek kono upama anu? Njaluk apa we?
Kok njaluk apa wae iki ya digenahne. Tembok kaya apa? Alah wis to tumpane pandosa ae kowe. Wis kongkon aku mati. Ora mati. Maksudnya mati penyakitnya sehat awake. Kondi iki Mang. Sun takon war tane duduk reki. Mbak Dik Mendut. Anjay Kang Mas. Upama masuk sida bulan madu pengen nginep di kota mana? Kita bulan madu di mana? Kita bulan madu di luar negeri aja Oh, Kang luar Mas. negeri. Iya, di Paris. Paris, ngerti Paris ora we? Ngerti? Mampu ning Paris ora we? Mampu tuku minyake kuat, masa rono gak kuat. Kuwi lho bojomu tekonono nek bulan madu ning ndi? Anu bulan madu ning ndi? Ya neng ndi to Mas penting karo sampeyan. Oh. Tenan ra? Iya iya. Piye aku umpama bulan madu ning Gaza piye ya? Enggak napa kuwi? Lho, awot. Kowe lagi bulan madu awake dhewe adus lah dibom duwur. Janji ngeling. Jajal, aku suarane iki anune latar. Sun sumedhot ra sing tias ingsun. Sik to nembange serius kok tonyo-tonyonan barange lho. Aku gemes ra bojoku iki. Napa gemes napa? Matur. Pengen Kowe digoni. pengen dembe aku to? Ayo kono, ganti kono. Kowe mau. Ono. Apa mangkoni? Nemas ingsun. Nemas ingsun prasopo. Terus? Coba diajeng, suaramu diajeng. Walah apike ya. Urung. Iki nyuarani tanggane lho nganti iki ora apian. Iya, terus sun Sinak senan. Ilate ngepang. Bumi langit kualit meteng Mas. Oh, sing meteng sing lanang ya. Pak, iya. Wani ngene ku yo. Yo Mayu. Gaweane ning sawah mama papa. entekno wong loro. Kamu ngono. Wong loro entekno. Terus entekno wong loro bareng. Janji Urung tek kok. Urung entek ta. Ya terus. Janji ku eling. Ayo. Kowe. so madadre sing tias ingsun. Heeh. Ki lho gerakane ngene. Tak warai. Kene. Kira-kira ya ndang. Delok cah cilik-cilik ya lho. Iso ora trending ngono kuwi. Mas. Ngerti ora? Oh, sama lek samplu-sampluan aku iku. Reng. Janji. Nah. Tangane munyer-munyer. Neng lop-lop. Iso we lho. Madati. Tangane. Wis entek merung. Urung Kondi. emput. Wis entek. Pak, wis. Ki pesek duduk sik. Ya. Pake teko. Lah kowe ora ngomong nembung we Pak teko ngangguran lho. Nembung piye? Ya nembung nek lah kowe nek nembung pacaran kae piye kowe nembung karo sing kono? Pamane kowe seneng piye mengungkapkan kata-kata? Oh, nek mengungkapkan rasa kepada wanita ngono to? Yo. Ya tapi aja dipadak-padake mbek kono. Ora. Piye pomo ade ganteng tapi wong liya aja ngantek roh. Piye maksude? Wis nggo awake dhewe. Pokoke awake dhewe petukan wis aja dipublish ngono lho. Wah, aku roh iki konteke apa iki.
Aku kontaknya ning ndi roh iki aku soalé. Parane arahnya mau dibawa kemana Ya wis ora wong ayu. Iki mung geguyonan samusi namung dono. Sing penting awake dhewe manunggal dadi siji. Anjih Kang Mas. Nek to. Sampeyan ngerteni aku iso ngerteni sampeyan. Tak ngono Anjih. Turuk. Leres. Turuk. Bapakmu rapuh. Sik to. Mendhet ayune kene kok. Kowe kaya sapa? Kowe kaya Adit kuwi lho. Adit. Adit di mana Dit kuwi lho. Kaya kuwi lho. Kuwi kok iso nganggo tas lho. Mulai sekolah Pake. Oh, Pak. Bapakmu Kejar rawuh. paket kok Pake kok padak nih. Pakku ki sik sekolah ta tiba iya. Ya, heeh. Kejar paket TK. Kejar pat. Oh, TK-ne urung lulus. Urung lulus. Ya. Layak.